midring ret hang langut ragil kuning angupati mendranes panji asmoro kang nembe dadi wong tani sang dyah ayu kasmaran nyawang tegal lan sapi sis. Aku tak tantur ning ngarepan ngajengan. Oh, alah ngajengan. Miranku kok ya. Ngowi ane panyo. Boten. Ah, kurang mental iki. Kurang renyah. Nek PK. Gawe sing ketok piye lho, Mbak. Gemang-gemang emoh, aku mung takon wae kok. Nek disauri ki Mbak ngoten kok. Lah kula boten nate entit lho, Mbak. Kok ya. Nate entot. Ora tau ngentit iki dijajal Mbak Yanti. Alah, kuwi awake nyanyut ala jeneng nyanyuni ai uya monya. Sing nyanyuni ai uya monya. Pengen kabeh ya monya. Sampe kabeh ya monya. Angger di joni. Kemang-kemang kata lho Mbak. Dengar omah tak nggo gawan kong omah aku. Lah iya to, mboten bijak wau. Lah wong mbok kuwi tok ki anggere kon ngentit to, wah, saged entat entut, entat entut. Ayo pisan kasih. Wongi ngarep ngono tenang ngono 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 ngono
Nyi dong uwi ni nak nak tanjo ni ngak-ngak. Neng ingian. Uwi aja penyok. Kenang-kenang, Tet. Eh, nyi dong uwi dong jauh-jauh. Tangannya ini punya inget ni. Apa kuwi? Apa? Angel lho, Pak. Sing gedhi mau napa? Eh, dong. Oh, terong. Nyi dong iki nak gulune nak ilek nak. Nggih. Ning ndake nak inget ni. Uwi nyi dong. Dino peloh rek. Oi, nyanyut anyu, beda anyu anyu. Nak aku pek ni jan we nyo. Ya nyemek nyo, nyemek. Ya. Ma. Ma. Ala jeng dan nyu ni ai. Oh ya wo ya. Jeng dan nyu ni ai. Oh ya wo ya. Ao dan kam ye ya wo ya. Pek an kam ye ya wo ya. Agar di jol i. Pek kabeh anggar dijoli. Lah iya. Anggar dijoli aku gelem. Nenong ku mbok unda, ning aku melu turu kowe seminggu ya. Kok akeh blungkere? Yang iki nyang iki yen lanjut aku. Mending kok doe yang blungker karena ora ana odot ni. Nek ana odot ora ya mungkin. Wi nyang. Anyang ku ndowo ni kan lus kan yo. Anyang. Kendan. Mong doe. Ayo nang iki, kono nang tegal ayo sing nang jagungan ketel kono. Ini anak tenang, tenang. Alah, punya bisa kok mainnya ni aku kok mopion. Punya ngeri ni aku ngati ngiler petang baskomnya ni. Ayah dia tutup nanti ni ayo, waktu ni tak ada. Nanti ni dia ayah. Aku kok kemoprak buta kok nyeh melalui cemolong ya kok ngecang ui nyonyo aku adanya aku ya aku wang penyeng ada orang koyok yang ngendong ui bengdang turani ngomong cikin ada ngeduk nyokot nawa wong wong aku tadi ada aku tadi udah aku ya ngendang nyodoh ngendi woi ada penyok kemeng nyemek nyemek ni nyak nyem. Ma. Nyak nyemek oh kejang gua nyemek oh. Kamera ni to. Eh, kejang gua kui dua u tu dia alu. Ah jadi ya kejang ni. Nek mana tu ke motor Pak Muning suaron ten. Hahaha. Ada. Ngentut dia cai. Ayah ingat nyun ak, oh ya oh ya. Ingat nyun ak, oh ya oh ya. Apa yang ap, eh ya oh ya. Entam, eh ya oh ya. Angger di joli. Wis rata gedang kacang. Iya. Iki sing urung blingung. Blingung urung. Blingu. Ya. Blingu ku tak tandu ning ngajengan kok. Blingu. Kuim di nyok nyok nyok, beli nyok nyok gendi tak ada ulu ni ada halus. Iya. Lama kena enten ulu ni nak yang mati ni pun. Iya.
Cetane piye cetane? Linggoku kuwi alus gak ono ngunukne. Aku nek ngundhuh iku teng omah nak pitul. Pripun, pripun? Aku nak ngundhuh bliku nek teko omah tak plitur. Nyon. Bliku kok dipitur iki. Nyon men alus ben keleng-keleng. Ora pliket. Uwi ing nanjo nek aku iki nyeman yo nek amek. Kemang tet. Eh, lamun nek kok. Kowe iki penjaluk tak montro mintri mami. Pada mintri niku napa? Montro mintri, cekoro isini teli tak deblok dadi trasi kowe niku bengi arep tak rungkepi. Aduh, aduh. Montro. Napa sik saged ngalor ngidul? Alah, ya kaya cadung diuntel-untel. Paling lak ya mung hawa tok. Anjani yo. Ngajak esuk yo rewel. Ala paling yo. Mong cicak ulur diliwenge ra suruk kok. Ala jeneng nur aku ya muya. Jeneng nur aku ya muya. Banen ape ya muya. Banen ape ya muya. Angger dicoli. Kegujengan sotawis ini guyon paton ini saking